wis tak terima lakon iki sajak apa tak sanggo kuwe bebas ke tresnaku gadeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo sajak terapate gadeng aku koyo Arjuna apa penak kita paket nanging wedi wituso apa penak kita baca nanging hukum pencoro nanging jenta ajar kewae saya remone jodo bunuh diri nganggo tali mengko kekrasa lara apa pena edan wae utung lilingi desa bisa hey! Hadir mangan sego karo apa kue lali numpak bareng sepeda ceki apa ra kelingan tak utangke arep sepan wujud tresno wujud sayangku mau tinggal lunga apa penak apa pena kita baca nanging wedi pencoro nanging pancar kewai saya remuk neng dodo bunuh diri nganggo tali mengko kekrasa lara apa pena edan wae edan lunglungi desa ada apa ora eling mangan bareng sego kucing apa kue lali tinggal bareng sepeda ceki apa ora kelingan tak rap sepan wujud tresno wujud sayangku mau tinggal lumo wis tak terima lakon iki senajan apa tak sanggo gue dibas ke tresnaku tegake karo wong liya tak agoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan rapat tek gandeng aku koyo Arjuna apa pena kita santet nanging hukum medusa apa pena kita baco nanging wedi penjoro nanging kajar kewai saya remuk neng dodo bunuh diri kanggo tali mengko kekrasa lara apa pena entek wae utuh lilingi desa hey mas lagu ini kuwi to mas ya wah suwi banget ora ketok foto wis pirang-pirang taun ora ditokno ya alhamdulillah udah kita